ingkang sinubya ing pakurmatan PLT Bupati Sukoharjo Bapak Eko Sabto Purnomo Sarjana Ekonomi saha jajaran Forkom Pinter ingkang kinurmatan Camat Sukoharjo Bapak Nanang Sarifuddin SHMH saha jajaran Forkom Pinter ingkang satu kinurmatan Kepala Cabang Dinas Wilayah 7 Bapak Agung Wijayanto SPD MPD saha jajaran ingkang kinurmatan Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Sukoharjo Bapak Hafid Danang Purnomo SHMH ingkang kinurmatan Ketua MKKS SMA SMK Kabupaten Sukoharjo saha sedaya tamu sinedhar ingkang sinubya ing pakurmatan. Murwakani atur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken manungku puja hastawa puji hastuti. Konjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Yawet karana sewilasa saha berkah rahmat ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya kaliyan kula. Satemah ing rikalenggan menika saged kempal manunggal kanthi pinayungan rahayu tanpa ridu wilujeng datanpa pambeng niskala nir ing sambe kala. Kanthi tansah nyadang rahmat hidayah saha berkahing Gusti ingkang murbeng tumitah. Mugi pirarna kula ingkang kadhawan minangka jejer pambiwara. Mugi pinarna kula mbiwaraken menggah lampahing tata cara pengetan Disenatalis SMA Negeri Tunggal Sukoharjo ingkang kaping 61 ing wanci dalu punika. Para tamu sedherek ingkang minangka ing pakurmatan. Menggah urut rerencaning tata cara ing wanci dalu punika nun inggih. Ingkang sepisan pambuka kalajengaken kumandanging lagu Indonesia Raya. Saparipurnaning kumandangi lagu Indonesia Raya kajengaken atur panglipur beksan Gambyong Parianop. Ngancik tata cara salajengipun nggih tanggap wacana miwah tanggap sabda. Saparipurnaning tata cara tanggap wacana tanggap sabda kalajengaken pandonga wilujeng miwah atur syukur rawrupi tumpengan. Salajengipun ya kinayatan tata cara srah pinampi paraga ringgit wacucal saking pangarsa SMA Negeri Tunggal Sukoharjo dumateng Kyai Dalang Ki Cahya Kuntadi SNMS. Sanggening para tamu ingkang sami sinubya ing pakurmatan. Mekaten menggah urut rerencaning tata cara ing wanci dalu menika. Mugi andadosna ing kawuningan. Saha kasuwun tansah lelenggan kanthi sukamardikaning raos ngantos dumugi titi wanci purnaning dati. Nuwun matur nuwun.